Mani coklat sama. Jangan. Pahlawan siapa? Iya. Bingung temen yang ada pengen. Pan Junjung. Tengok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya kurang kompak, senaikan pun telas. Senaikan pun telas. Lapis. Arang balik jadi di lapis. Tantokanna si purun jawab salam kami kompak, muga-muga uripe berkah. Rezekinya berkah. Umure tambah. Rezekinya tambah. Bojone tambah. Bojo tak aja siji bae ya. Bu, wih. Bojo siji bae. Sing penting selamat dari dunia sampai. Setuju, Bu? Setuju, Bu? Aku ora wani takon karo lanang. Siap kompak siap? Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Hadaratul mukarramin wal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para asatid maupun asatidah ingkang tansah kawula mulyakaken, Bapak RW, RW-ne wonten? RW-ne wonten? Endi wong iki? Endi? RW-ne ndi ngacung? Bapak RW, RT, RT, RT. Iya, RT. Bola. Ya wis. Bapak RT, RW atau yang mewakilinya yang saya hormati. Segenap panitia peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77 yang saya hormati. Pertama yang paling utama, marilah kita bersama-sama memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu yang telah memberikan nikmat-nikmatnya kepada kita semua, sehingga pada malam hari ini kula kali panjenengan saged sareng-sareng kempal wonten mriki dalam acara memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77. Mudah-mudahan dengan adanya acara ini menjadikan kita sebagai warga negara Indonesia semakin bersatu, NKRI harga mati. Allahumma sing kompak Allahumma amin, tambah kompak Allahumma amin. Oh, kudune ngotot. Biar ngotot biasanya anak kopi nih, biasanya. Biasanya. Ya kayak itu apa nih ya? Megang anak tuntut. Ya namanya jaya. Biasanya anak kopi nih, kayak kowe. Ya tak kayak ora apa-apa. Yen ana ya alhamdulillah. Ditutup warna yang ngomong. Kayak kebangetan. Lagi tublang. Salawat beserta salam semoga senantiasa melimpah pada junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang telah membawa kita minal zulumatil nur. Bapak Ibu yang saya hormati, perkenalan ibu nggih. Perkenalan kita nggih. Nami kula Misbahuddin saking Desa Kumayun. Kumayun paham, Pak? Kumayun paham, Pak? Di sini apa ya? Iya. Lihat. Nek seneng mulya, Kumayun sini ciu. Iya wis, iya. Kumayun isine ciu, iya wis iya. Tapi nang anakmu gawe tok. Sing ponakan wong mename. Ya wong kenal si konak ya. Remek remek barang. Pak tulis jangan-jangan. Ya Bu, Pak, perlu diketahui bahwa Desa Kumayun saniki perkembangan agamanya pesat. Setiap hari lingkup desa itu pasti ada jamiah. Ya. Saniki Masjid Kumayun. Oke. Terus kemudian kudu cium, Pak. Oh. Matur nuwun nggih, Mas. Jajane mboten usah. Dut, dut. Oh, aku orang biasa udut. Irenge anak, putih anak, susune. Ya, nyantai bae ngaji ya. Wis mumet-mumet. Ibarat dengan kopi bisa kayak langsung mana ya? Melek. Saniki Desa Kumayun, Bu, Pak. Masjide sampun wonten gangsal. Kekataan iki. Musolae teng Desa Kumayun 18. Pak Ude kathah, madrasahe kathah, TPQ-ne kathah, majelis taklime kathah, ciune ya. Ngecek nemen. Ini mainnya lemak ya asli. Ya. Terus ngoten Bu. Tentu saniki alhamdulillah kula saged sowan kali warga Desa Pesalakan. Pesalakan. Kalau kali Salak Margasari. Pesalakan berarti kecamatannya Adi Warna. Muga-muga wonten manfaate. Allahumma amin ya robbal. Terkait dengan adanya memperingati 17 Agustus yang ke-77. Kalau kali panjenengan sebagai warga negara Indonesia patut bersyukur kepada Allah. Kenapa? Negara Indonesia yang zaman dulu dijajah oleh berbagai negara ini bisa menang merdeka berkait pertolongan saking Gusti Allah. Mulane kula kali panjenengan patut bersyukur dumateng Gusti Allah, Pak. Tetapi ketika Allah memberikan kenikmatan-kenikmatan dumateng kula kali panjenengan iku saking banyak-banyaknya bahkan tidak bisa dihitung. Al-Quran surat Ibrahim Allah berfirman, wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Kalau kalian menghitung nikmat Allah ditantang dari Gusti Allah, la tuhsuha, tidak akan mungkin bisa menghitungnya. Kenapa? Saking akeh nikmate Gusti Allah. Contoh ke contoh, orang nikmat kemerdekaan saja, Pak. Contoh nikmat udara. Udara bahasa begini apa? Angin. Angin. Bahasa kene apa Bu udara? Ambekan. Angin. Apa? Angin. Angin, kalau Allah tidak menciptakan angin, maka semua makhluk hidup akan mati, termasuk manusia itu mati kan. Dengan adanya angin, maka Allah memberikan kehidupan kepada manusia. Contohnya angin mangkon, Pak. Ketika angin masuk ke tubuh manusia, masuk, ya masuk lewatin apa? Sumur. Sumur bahasa Indonesia apa? Hidung. Ya, angin masuk ke hidung. Ya. Setelah masuk, keluar lagi, sirkulasi udara. Keluar lagi. Ketika keluar masuk, tak perlu takon karo panjenengan, jenengan pernah ngitung apa ora? Keluar masuknya angin, pernah ngitung mboten? Kira-kira yang dihitung bisa nopo mboten? Ora bakal, Pak. Satu macam nikmat saja. Manusia tidak akan mampu menghitung keluar masuknya angin. Kuliah pantai itu keprimen, Bu? Mancing siji. Loro, telu, papat, lima, enam. Itu terus, itu kira-kira mampu, Pak. Dole digawe pangecek kira-kira bisa apa ora, yen lagi turu ngitungnya primen. Ya, mulane ini salah satu nikmat yang diberikan kepada hamba-hambanya, termasuk manusia. Alhamdulillah. Ya, Pak, Bu, angin kan masuk. Kas masuk kan keluar. Terus betul? Kalau keluar lewat jalan depan, mulut, namanya pernafasan. Tapi yang lewat jalan belakang arane entut. Bareng entut aja entut. Ya. Seumpama wonten tiyang niki boten saged nafas, berarti inna lillahi wa inna ilaihi. Kula kali panjenengan iki siwuk merasakan nikmati Gusti Allah, Pak, kempas ditambah kempis arane kempas. Ini sedang menikmati nikmat Allah. Terus nopo ya, si nomor kali entut metu. Ya, entut. Tak melu takon, entut warnanya apa, Pak? Biru, kuning. Biru larang. Angin, Pak, we bisa dirasakan tapi tidak bisa dilihat. Nah, contohnya jenengan bisa merasakan mambune entut, tapi ora bisa weruh warnane entut biru koyo kalau pendok. Eh, jangan jenengan lah biru. Kopi, kopi. Apa? Panas. Wala, wala. Mah. Emah. Manis, kemanisan dari kota. Bisa nih kemanisan, aku wis manis. Entek. Cara muni entek. Tapi jujur deh, selama gue jaket bisa dihitung berapa kali? Karena ke posisi ini nyong lagi kurang sehat, Pak. Nah, kurang sehat tapi tetap ngaji. Bang asal ngaji kene iki, Pak. Pengajian rutin di Masjid Babatan, maghrib saya ngaji sampai isya. Balik isya selamatan di dewek. Sering selamatan itu lebih udah kabeh besok mau tak. Lanjut main, esuk ngaji mana ngaji esuk. Sore ini ngaji, begini ngaji mana kayak ini balap pulang, malah keduyon. Tapi posisinya memang agak sedikit kurang sehat. Tapi barang aku tidak, alhamdulillah. Mata pe menang, walaupun wis mata ciut yang menang tetap sama ini sih. Ya, ya. Nah, ketika ada orang kentut, Pak, berarti sedang mengeluarkan nikmati Gusti Allah, menikmati nikmati Gusti Allah. Nah, ngono, Pak. Yen ana wong lagi ngentut, kowe aja wani-wani dituding-tuding. Kowe lagi menikmati nikmati Gusti Allah. Nah, luwih apike yen ana wong pangentut poyan karo pinggire. Yen pas jagongane wong akeh aja lho ya. Yen ora poyan kan dituding-tuding kadang. Ana wong ngentut ora moni, dadi ora ngerti. Nah, tak suruti sampean ngentut ora. Sampean ora. Sampean ya ora. Eh, sing ora dituding, jebule sing ngentut nang mburi. Khawatire, Pak, bukan si dituding wong isinan. Ya, dia dituding kayaknya kan bangke loh. Pengen ngentut maning. Ya, oh, ayo. Yang dituding wong isinan bisa jadi balik. Sungan temen ngaji kok nang ditudingi tok. Wong ora ngentut diarani ngentut. Asline yen ana wong ngentut delenga bae pa delenga, yen seumpama mambune cepet entek bareng nyerok. Ya ngomong bener apa ora sih? Ini bareng nyerok entek wis. Kula niku yen jagongan karo kiai-kiai iki kumpulan supaya Pak Kiai iki jangan sampai nuding wong sing ngentut. Wong sing ngentut kaya nyompoyan, Pak. Ngomong, "Pak Kiai, pikire ya kula aja ngentut." Ya. Ah, kok aja sampe Kiai. Lah, kula kan jagongan mriki, Kiai. Ya sah Pak karepe. Kaya maning kiai sijine, "Pak Kiai, kula aja ngentut." Loh, wong mambu, lah itu mambu, Kiai. Ya wis lah, apa karepe. Wis kok. Yen nyong ngentute moni ora moni ora urusan. Lah, wong ngentut kan langsung. Oh, berarti kepencet. Ana sih, brus. Oh, memang bune banang nemen lho. Ana sih ora moni. Oh, itu berarti mah. Beda-beda kan? Itu sedang apa yang menikmati nikmati Gusti Allah. Sebab apa, Pak? Kalau orang tidak kentut meninggal dunia. Rumah sakit, setelah rumah sakit tidak sembuh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka yang paling utama kula kali panjenengan, Pak, ya, ketika mensyukuri nikmat niku, pertama niki, pertama nikmat Islam. Nikmat apa? Nikmat apa, Bu? Meno. Men apa mana? Sing undang ae, ya wis. Ya apa? Pertama nikmat apa ini? Islam. Yang kedua nikmat iman. Yang ketiga nikmat ihsan. Nikmat umur, nikmat kesehatan. Alhamdulillah. Ini. Kok kenapa urutan yang pertama adalah nikmat Islam iman? Karena Islam iman itu bisa menyelamatkan kita dari dunia sampai akhirat. Muga-muga termasuk kula kali panjenengan, Allahumma. Amin. Allahumma. Ya. Beruntung bagi orang yang beriman. Itu ada tiga golongan, Pak. Temu-temu ya. Bu. Pak, ana telung golongan si beruntung dipastikan masuk surga. Muga-muga termasuk kula kali panjenengan. Amin. Allahumma. Pertama, dilahirkan dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Pertengahan umur masih beriman. Meninggal dunia tetap beriman kepada Allah. Itu namanya mati husnul khotimah. Yang kedua, dilahirkan dalam keadaan non muslim. Ya, pertengahan umur dapat hidayah dari Allah, muslim, masuk Islam. Akhir hayat tetap Islam. Tetap apa? Islam. Nah, ini juga husnul khotimah. Yang ketiga, meninggal dunia, pertama dilahir pertengahan umur esih non muslim, tetapi ketika akhir hayat beriman kepada Allah. Tiga golongan inilah yang insya Allah masuk surga. Allahumma amin ya robbal alamin. Maka ketika kula kali panjenengan warga Nahdlatul Ulama membiasakan diri, Pak, yen ana wong pan ninggal dunia, bahasa Arab niku sakaratul maut. Sakaratul maut bahasa kenene apa? Nah, cekik-cekik yang medeni nemen ya. Bener-bener bahasa kenene cekik-cekik. Saliyane cekik-cekik apa tuh barang mikir yang kenal apa? Kudu nasa bahasa, kudu bahasa kene kudu. Ngap-ngap. Cekik-cekik. Terus apa pan piye bahasanya apa? Pan modar. Ini bahasa Tegal asli loh ya. Tapi seumpama dipadukan dengan bahasa Indonesia kurang kerep. Apabila ada orang cengap-cengap, kayak orang pantes, ya. Apabila ada orang mau meninggal dunia dalam keadaan sakaratul maut, maka ulama-ulama NU biasa mentradisikan dibacaan Al-Quran. Suratnya surat apa biasanya? Eh? Surat apa? Yasin. Yasin. Orang surat Waqiah sugih, pasti sugih. Dibaca apa ini surat? Umumnya ngoten nggih. Apa wonten dalile? Oh ya wonten, oh, masa tidak? Nah, Nabi kita Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Iqra'u ala mautakum Yasin." Bacalah kalian terhadap orang yang akan meninggal dunia dengan surat Yasin. Hadis ini riwayat Imam Abu Dawud, Imam Nasai. Sumber hadisnya dari sahabat Nabi yang bernama Ma'qil bin Yasar. Derajatnya sahih menurut Imam Ibnu Hibban, tercantum di salah satu kitab namanya Kitab Bulughul Maram. Kitab Bulughul Maram karangannya Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani, salah satu ulama besar ahli sunnah wal jamaah. Jadi ana umat meninggal dunia apa diwaca napa niki? Yasin. Manfaatnya kepengen ngertos napa mboten? Ya, manfaatnya wonten tiga. Dalam kitab nopo Tafsir Ibnu Katsir. Apabila ada orang yang akan meninggal dunia dibacakan surat Yasin, seakan-akan manfaatnya itu ada tiga. Pertama, turun rahmat. Yang kedua, turun berkah. Yang ketiga, bisa mempermudah keluarnya ruh. Jadi ana wong pan sedo kaya pangenan nemen. Cepak ditambah, cepik orangnya cepak, cepik. Bahasa surat Yasin terus, Pak. Tidur. Kisah nyata sing kula ngertos. Ada salah satu kiai agak sedikit lama meninggal dunia. Anaknya niku nelpon kula, Pak. "Assalamualaikum, Pak Yai Misbah." "Oh nggih. Pripun? Abah niki siwek sakaratul maut mun lami niki. Tapi dereng anu, dereng apa ya, dereng mboten gampang, anu kaya susah." Yang ngomong waca surat Yasin. "Sampun, tambah maning." Terus ari maca Yasin fokus antara pikiran hati menyatu. "Oh nggih." Barang 7 menit, Bu. Ya 7 menit, Pak. Ya ditelepon maning dan wong iki anake. "Assalamualaikum, Pak Yai." "Waalaikumsalam. Kepripun?" "Nah, kena durung innalillahi." "Niki sampun innalillahi, apa dipendet dari malaikat Israil." "Oh, innalillahi wa inna ilaihi." Pinten menit? Itu. Ana kisah manis sing kula alami langsung, Pak. Salah setunggalipun desa niku pas kula wekdal mlampah niku kula dicegat dari salah satu warga. "Pak Yai, panjenengan mumpung ten mriki niku sing namine tiyang estri niku jenengan paham niki?" "Nggih, kula paham." "Niku sakaratul maut 8 hari, 8 dina, Pak." Setelah rumah sakit apa gue Susilo Slawi, Bu. Gue dari muni bahasa muni itu kejet ora mangan ora minum kira iki 8 dina. Masya Allah. Yen jenengan kersa, monggo jenengan mampir riyin. Kula mampir, Bu, Pak. Barang mampir niku lagi diwacana surat Yasin lirik bari tiyang kathah. Karena kula mlebet mriku langsung pada minggir. Barang minggir kula nopo langsung masuk. Nah, tak bilang, tak wacana donga sapitere, Pak. Ya, sawise wacana donga, tak damun sing wajah sampai perut tak damuni. Kula maca Yasin setengah karo ngadeg, bisa nek karo ngadeg jago kesel mang. Karo ngadeg maca Yasin hafalan. Ya, barang setengahnya kesel maning wis cukup, tak damun namanya. Sawise didamun namanya kula medal nang jaba ya, barang nang jaba sing anu anak-anaknya ngomong, "Pak Yai ngersakaken ombean apa?" Mboten kok, mboten kok ya kuwi es teh nopo teh tawar nopo teh manis?" "Teh tawar bae si panas." "Teh tawar tapi si panas. Mboten kersa gula mboten, sebab kula aja akeh manis, wong kula wis manis." Ya ngomong kaya itu bener karo nggo ngibur keluargane. Nggih pun. Barang wis dituangi teh. So, guru tak ngilu ngacan, durasi 5 menit ya, durasi 5 menit. Nyong ngakeri guru minum, ya sing nunggoni langsung, "Kayak mana, kayak mana, kayak mana, kayak kiye," panik. Panik apa lu? Mono ya barang mono ternyata inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Manfaatnya apa? Surat Yasin, Pak. Sing mantep, sing yakin. Orang mendoakan wong omahe mati tidak boleh, Pak. Kita ini tidak boleh mendoakan ini orang supaya mati, jangan. Tetapi ketika membaca Quran, surat Yasin ditujukan kepada orang yang akan meninggal dunia, nang kenteng akhirnya tujuannya ngomong, dinae sing paling apik nggo wong kiye. Sing paling apik nggih, yen pan dinae mari ya cepet mari, yen kersane pan mati ya tetep mati. Sing paling apik kanggo wong kiye keprimen? Maca apa iki surat Yasin. Ya, aja umpan mati ora diomongin pirang-pirang cebadekan bisa ora nemen. Iya, wong apa mati gak badekan jenengan ora ngerti. Yo aku pikir aku men info. Ya kowe. Ceritane ngono, mamane wis ping anu bumi iki wis sakaratul maut. Keluargane kan diundangi, Pak, ya. Halo, halo, pada balik, iki mama wis saiki nemen, sakitnya parah. Kumpul kabeh, Pak. Dari ini jipe sekarang si Rofiah. Ana Rofiah ana? Rofiah ana? Itu Rofiah ini butuh. Rofiah, Rofiah itu paling terlambat. Kenapa Rofiah paling terlambat datangnya? Dikarenakan rumahnya paling jauh. Barang tekan keluarga lagi pada maca Yasin kabeh, si Rofiah tekan langsung ngusel. Ngusel, paham gak? Ngusel langsung ngarepe maneh. Maneh goyah-goyah ngono apa kae? Nyong sapa, Mak? Nyong sapa? Nyong sapa badekan apa ora? Eh, nyong sapa badekan apa ora? Lho, pan mati gak badhe. Ya ora balik, goblok iki bocah. Nyong sapa, nyong sapa, nyong sapa tujuannya, oh ya si Rofiah, kayak kowe ya. Kan ngopi tuh dia enak. Oi. Wah, ini prakteknya wis rampung. Nah, terus ini apa? Nabi kita Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Man kana akhiru kalamihi la." Baik ada ilahi, jeneng motor bawa ilahi. Itu sih kan ayo. Wis bayinya baru kaget. Mene dari kaget tok ini. Ini kan jam ini. Ya, Robi, emang mana ya? Nabi kita Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Bun, fokus ngaji malik, fokus ngaji. Maka akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa yang pada akhir ucapannya, akhir perkataannya, dia mengucapkan kalimat baru la ilaha illallah, dia masuk surga, kata Rasul. Masuk apa? Surga. Anu kum kemiye wong pernah nyolong, pernah apa? Nyolong. Terus kemiye kum wong pernah dadi kutil. Kutil paham ora sih? Kutil paham ora? Kemiye wong pernah dadi copet, dadi rampok, pernah zina. Ki masuk surga apa ora, Kum? Yen pan mati mengucapkan la ilaha illallah, ya akhirnya masuk surga. Tapi ngomong enak temen surgane mertua. Surgane mati ya. Tengok nanti sih, memang endingnya itu masuk surga, Pak. Tapi sebelum masuk surga, mampir dulu dong di neraka. Enak temen mempertanggungjawabkan kesalahannya ketika hidup di alam dunia. Mampir neraka itu tergantung dosanya. Kalau dosanya sedikit, mampirnya cepat. Kalau dosanya banyak, mampirnya lama. Setelah bersih nang neraka, wis dibakar, wis dicocok dari malaikat, ditekedep, dicocok, ya bersih di dosa, akhirnya diangkat karena pernah mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Diangkat, dimasukkan ke surga, alhamdulillah. Dan sebelumnya masuk neraka di situ. Terus sama mali, cilaka bagi orang yang tidak beriman kepada Allah, itu ada tiga golongan lagi. Ya kan? Mau kan si beruntung bagi orang yang beriman masuk surga? Tiga golongan. Ini wonten tiga golongan malih sing celaka. Ora bakal masuk surga. Pertama, dilahirkan dalam keadaan non muslim, tidak beriman kepada Allah. Pertengahan umur masih non muslim. Akhir hayat tetap non muslim. Berarti matinya suul khotimah, tidak beriman kepada Allah. Sing nomor loro, dilahirkan dalam keadaan beriman, ya iman. Pertengahan umur ya berubah agamanya, murtad, keluar Islam, ya. Kemudian apa? Meninggal dunia tetap masih dalam keadaan murtad, keluar dari agama Islam. Golongan sing nomor tiga, dilahirkan dalam keadaan muslim, pertengahan umur ya, pertengahan umur ya masih muslim, tetapi ketika meninggal dunia non muslim, kafir, ora iman karo Gusti Allah. Tiga golongan ini dipastikan masuk neraka. Na'udzubillah min. Bahkan, Pak, amal perbuatan sing gemen pernah dilakukan waktu dari wong Islam kan pernah sholat ya. Sholat sae napa mboten, Bu? Sae napa mboten, Pak? Oleh pahala kan? Pahala. Puasa sae mboten? Oleh pahala. Pernah ngaji sae mboten? Oleh pahala. Semua kebaikan dapat pahala semuanya. Tetapi ketika meninggal dalam keadaan tidak beriman kepada Allah, semua pahala sia-sia, lenyap begitu saja. Al-Quran menjelaskan, ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Mohon maaf, Pak, Bu, Quran itu bahasa Arab, harus diterjemahkan. Panjenengan milih pan diterjemah nganggo bahasa Inggris apa bahasa Indonesia? Jawab. Bahasa Inggris apa bahasa Indonesia? Jawab. Indonesia. Bahasa Inggris apa orang bisa sih? Ayo, bahkan harus bisa ngomong apa? Ya walaupun yang itu tapi kan harus berusaha butuh bahasa Inggris nyong. Ya. ومن يرتد منكم عن دينه. Barang siapa yang murtad di antara kalian dari agamanya, فيمت وهو كافر, maka ia mati dalam keadaan kafir. فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة. Maka mereka amalnya akan menjadi sia-sia, amal dunia maupun akhirat. وأولئك أصحاب النار, dan mereka menjadi penghuni neraka. هم فيها خالدون. Mereka di dalamnya selama-lamanya. Na'udzubillahi min dzalik. Muga-muga kula kali panjenengan meninggal dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Yang kedua, mensyukuri nikmat umur. Nikmat apa? Umur. Umur. Umur, Pak, ada kalanya pendek, ada kalanya sedang, ada kalanya panjang. Aku tak melu takon karo ibu-ibu, Bu. Bu. Ya nggak kemene. Hei, bene. Sampai lumayan. Tak takoni jawabannya sih jujur ya. Umur kowe ana sing dawa, ana sing pendek. Jenengan milih kepengen sing pendek apa sing dawa? Jawab. Sing dawa. Sing dawa? Bagus, mantep. Iya, mantep. Mantep aja wis sing dawa. Ya kowe. Logrong. Lainullah. Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, خير الناس من طال عمره وحسن عمله، وشر الناس من طال عمره وساء عمله. Sebaik-baik manusia adalah orang yang panjang umurnya dan baik perbuatannya. Dan sejelek-jelek manusia adalah orang yang panjang umurnya dan jelek perbuatannya. Hadis riwayat Imam Ahmad, sumber hadisnya dari sahabat Nabi yang bernama Abi Bakrah, derajatnya sahih, Pak. Tercantum di salah satu kitab namanya Kitab Jami'us Shaghir. Kitab Jami'us Shaghir di lemari saya 2 juz 1 jilid. Karangannya Imam Jalaluddin Abdurrahman bin Abu Bakar As-Suyuti, salah satu ulama besar Ahli Sunnah wal Jamaah. Nah, jadi saapik-apike menungsa, Pak, wis umure dawa tapi umure kanggo ibadah maring Gusti Allah. Entuk-entukane ngono, Pak. Sadinane, ki sadina sawengi antara perbuatan dosane karo perbuatan apike, akeh perbuatan apike. Jadi jenengan untung napa rugi? Untung, pasti untung. Sadinane bae untung, digawe saminggu luwih untung, digawe sawulan luwih untung, digawe bertahun-tahun umurnya panjang, berarti orang tersebut orang yang beruntung. Maka kata Rasul, sebaik-baik manusia. Alamane sejelek-jelek manusia, tapi umure dawa tapi perbuatannya jelek, Pak. Jadi umure dawa belum tentu untung, Pak. Ana wong umure dawa contone iki. Nah, aku ke pernah teka mari wong umure panjang. Nyong takon, "Mbah, Mbah. Resepnya apa?" Teka takon kan resep ya. "Mbah, resepnya apa ya? Bisa dijadikan umure dawa." Ya, tinggal wis, Pak. Aku bisa umure dawa siji jujur. Apa? Jujur jare dewek. Jare apa? Jare sama? Jujur bagus betul? Bagus. Tapi sayang jare sing nomor loro walaupun ora salat, jujur walaupun ora salat, iki sing nomor loro sing enak. Sing nomor loro yang enak. Ini ora salat kok bisa dalam umur per tahun. Wong sing ora salat pagi no kena kuping dijengkek. Wong Islam sing ora tau salat pada bae kumpul-kumpul dosa, nggo sangu siksaan ning alam kubur. Ning alam kubur ora praga karena tekan hari kiamat mau dilanjutkan ana hisab, masuk neraka. Contoh, ana wong salat zuhur Islam-Islam ya, ora gelem salat zuhur tok zuhur, umur-umur siksaan ya. Kenapa? Satu kewajiban apabila ditinggalkan menjadikan siksaan ya, dosa, imbasnya adalah siksaan. Zuhur ora salat, kumpul-kumpul siksaan. Asar ora salat, numpuk maning. Maghrib ora salat, tambah numpuk. Isya ora salat, tambah numpuk. Terus subuh ora salat, tambah numpuk. Sadina sawengi wes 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 bablas bablas. Saya kita kan entut kok apa kok bablas salate kok amine. Sadina sawengi iya ora salat lima waktu pada bae kumpul-kumpul siksaan, Pak. Kok monine umure dawa, monine walaupun ora salat ya ya ora cocok, Pak. Yang jujur tak bagus kok jujur kan iya, alhamdulillah. Tapi sing paling apik ya, paling apik ya pasrah karo Gusti Allah. Umur dawa alhamdulillah, umur pendek alhamdulillah, umur sedeng ya alhamdulillah. Sing penting berkah, Pak. Umur berkah itu yang bagaimana? Umur yang dipergunakan untuk jalan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya umur sing berkah, Pak. Tak perlu takon kalau jenengan, jawabannya jujur. Umur manusia semakin tambah tahun semakin berkurang apa bertambah? Jawab. Kurang. Menang ya Allah. Berkurang. Bener. Ya, kancane nyong kan lo ana loro ge ngomong kabeh iki. Pak, itu takon. Ya, primen? Umur manusia semakin tambah tahunnya semakin tambah. Oh. Saya jawab betul 100. Si jenenge ngomong, ya ora apalah, umur manusia semakin tambah tahunnya semakin berkurang, oh, Pak. Saya jawab 100. Ya bener, ya bener. Kan versinya beda. Dipandang dari segi apa? Ya. Nah, contohnya pertama sih jawabannya tambah ya. Contoh tahun ini, ya tahun ini 70 tahun ditambah dengan datangnya tahun baru Islam satu tahun, 70 tambah siji kira 71 kan? Tambah apa kurang? Tambah. Dulu umurnya 50 tahun ditambah satu tahun dengan datangnya tahun baru, 50 tambah satu berapa? 51. Tambah apa kurang? Tambah. Bener ya? Bener. Ya kalkulasi bener lah. Tapi ini juga bener sebagai aslinya ngurangi jatah. Hakikinya adalah berkurang. Contoh ini, yang berkurang. Ana wong dijatah umur 80 tahun. Pinten, Pak? Tahun. Pinten, Pak? 80. 80. Tahun. Saiki umure, Bu, wis 79 tahun. Berarti matine kurang pirang tahun? Tahun. Pirang tahun? Tahun. Setahun dikurangi 11 bulan. Matine kurang pirang bulan? Kurang pirang bulan? Sabulan. Sabulan dikurangi 29 dina. Matine kurang pirang dina? Dina. Sadina sawengi dikurangi 23 jam. Matine kurang pirang jam? Jam. Sama ini aja. Sejam dikurangi 55 menit. Matine kurang pirang menit? 5 menit dikurangi 4 menit. Matine kurang pirang menit? Menit dikurangi 1 menit. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane yen ora salah ke ana nyanyian Inna Sidaria, yen ora salah, ini kan belum nyanyi. Ya. Ya jenenge kan ora, Bu. Eh? Usia makin berkurang. Benar ora ya? Dosa makin bertambah. Benar ya? Kayak aku, kayak gue. Ya. Ya. Kayaknya kayak gue. Saya kok bener apa kira-kira? Eh, salah. Ini orang nyanyi, orang nyanyi ya. Usia makin berkurang, dosa makin bertambah. Kayaknya kudu-kudu penyanyi, apa penyonyo, dan ceramah, jadi kudu penyanyi. Kakek-kakek kepala yang gue ya, jadi usia semakin kurang, kadang dosa semakin tambah dan semakin tambah. Tetapi kita patut bersyukur wonten umur, alhamdulillah. Kemudian yang ketiga, mensyukuri kemerdekaan Republik Indonesia. Mau pilih sih? Oh, aku memang emang. Badir. Jadi ngolongol. Cuk. Cok cok cok. Rupanya cerdas mani lah. Cok cok cok, cerdas mani loro ya. Punya pangeran ku balik kalau turu. Gula guli gula guli gula guli. Yang ketiga itu mensyukuri kemerdekaan Republik Indonesia. Sekarang sampai yang ke-77 tahun. Memang begini, Pak. Negara Indonesia pada zaman dulu kan senjatanya senjata jadul. Jadul ngerti ya, senjata zaman dulu. Sedangkan penjajah-penjajah yang masuk ke Indonesia ya termasuk apa ini, Jepang. Sampai Jepang mana? Belanda. Kan boleh senjata canggih kabeh loh, Pak. Salah satu senjata yang paling tercanggih saat itu kapal tempur. Kapal tempur kan ya? Wah, terus apa? Bom, granat, senjata laras panjang, pistol, terus apa nih? Orang kata canggihnya penjajah, penjajah. Eh, wong Indonesia pada zaman dulu dikarenakan masih kerajaan, kudu ana pistol loh, kudu ana bedil, ananya apa? Pedang, Keris. Keris, Santet. Ya, misalnya itu kudu. Keris, cengkrong, senjata-senjata sama nih loh, Pak. Ya, cengkrong. Ini Madura berarti apa? Celurit, bendo, Gobang. Gobang. Watu. Terus apa? Watu. Watu ya, watu. Ya, masya Allah. Ana maning sing gone bareng mandan mikir gone cocolano. Bambu runcing. Bahasa kemen apa nih? Cocolan. Terus ngoten. Zaman nah, dikemas bahasa yang bagus arane bambu runcing. Coba bayangkan, Pak, logikane jenengan. Masa senjata jadul melawan senjata si canggih-canggih kayak menang? Otaknya pasti kalah. kalau tidak ada pertolongan Gusti Allah, Pak. Coba ngono, ngono tengkol gampang amat, dengan tembok terus mati. Awas gondok ya, awas aja pengen benduk, benduk. Nah, ini kalau dilempar meriam, mati. Ya, goreng meriam. Ini Maryam Medina ta mending ya, Bu, ya. Ya, Pak, ya. Ya Maryam Medina di anu di balangan jenengan tampang ya, Pak, ya. Tahu nih, ya apa? Iya, sing dilempar meriam. Kudu beli aku kudu meriam. Langsung mati, Masya Allah. Ya, tetapi tidak kalah semangat. Ini kesemangatan dengan keyakinan. Kemudian apa? Insinyur Soekarno. Gero baca sejarah. Insinyur Soekarno musyawarah dengan ulama-ulama termasuk Mbah Hasyim Asy'ari. Sowan ke Mbah Hasyim Asy'ari ngomong, "Ini cara menghadapi penjajah gimana, Pak Kiai?" Pak Kiai Hasyim Asy'ari jawab, "Sudah, dilawan saja." Ya. Kemudian Mbah Hasyim Asy'ari langsung pidato, "Barang siapa yang meninggal dunia dalam keadaan perang melawan penjajah termasuk orang yang mati syahid." Wah, bergerak sedoyo kiai. Ya, kiai-kiai maju perang, Pak, zaman ini. Kemudian santri, oh ini sarungan santri, ya perang. Padahal saya makanan apa sih? Lah, jenengan dia urip dari santri 10 tahun tau wis ngalami kayak jadi wong santri. Halo, kadang turu ya ora celana delman, ana mani disantang dengan kancane anak. Remen kok. Wong santri ya disantang untuk orang tugel kan. Masya Allah. Ya, santri dipimpin oleh kiai-kiai, Pak, maju bakat perang. Sebabnya apa ya? Yakin ngono ke. Kiai karo santri kan yakin kepada Allah ya. Yang aku mati, wah, surga menanti. Surga apa? Menanti. Jadi ora wedi. Ora wedi kae nggone meriam. Ora wedi kae nggo tembakan, ora wedi ningkane nggone bom, ora wedi. Sebabnya apa? Yang mati, mati mati syahid. Jadi apa semangat juang ini luar biasa dengan mengucapkan kalimat takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar. Takbir, Pak, us mengontong takbir. Nah, Guru Yai sing ninggal niku kathah, Pak. Para santri sing ninggal melawan penjajah kathah, Pak. Kula ngertos si PBNU. Tetapi pada zaman eranya Soeharto itu ditutupi pejuang-pejuang dari Nahdlatul Ulama, Pak, ditutupi, Pak, orang dimunculkan ke buku-buku pelajaran, mulanya orang pada ngerti. Asline para yai, para santri sing mati akeh banget, hanya saja tidak dimunculkan pada eranya Presiden Soeharto, ya. Tentang pelajaran-pelajaran langka sing muni kiai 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 mboten enten, Pak. Padahal akeh pada meninggal dunia. Ini sejarah dari PBNU, Pak. Ya, dihilangkan begitu saja. Masya Allah, mati, rela mati. Nah, oh takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saya ini takbir kan itu dolanan tawuran, Pak. Iya nemen. Wong tawuran antar desa kok takbir gasno. Ya, antar desa tawuran, kita takbir Allahu Akbar. Sing lanang gole rantai dunung Allahu Akbar. Ya Allah, takbir yo dolanan kaya kuwe. Polisinya bingung nang tengah-tengah yo kan beda sabak iki. Ngetan takbir badhe dewek. Ngulon takbir badhe dewek. Itu bingung temen ning arah takbir Allahu Akbar, ning arah takbir Allahu Akbar. Polisi serempak ngucapkan Allahu Akbar kabiro walhamdulillahi katsiro wa subhanallahi bukrata wa asila. Ana salat sama ana maning kowe, Masya Allah. Bayang zaman saiki orang takbir disalahgunakan, Pak, ya. Tetapi ketika takbir demo dalam hal kebaikan, ya, contohnya kalau kayak kemarin kan ya sekolah formal mau sampai jam 4 ini kan pintu melu demo Pak waktu gue. Kalau Ustaz melu demo mengucapkan kalimat takbir Allah Akbar, bagus. Supaya pendidikan non formal keagamaan jangan sampai lenyap. Yang sekolah formal, Pak, jam 5, jam 4 sekolah madrasah kan kapan? Orang rakyat negara Indonesia goblok-goblok kabeh, korupsi semakin meningkat toh. Lurah korupsi, camat korupsi, bupati, wakil bupati korupsi, gubernur korupsi, apa? Dasar agama ini wis laka. Lu panggilan kayak kowe kayak protes oh. Kepala madrasah, guru madrasah, emangnya lu aja, Pak? Ya, nah, jadi kowe nggo takbir bagus, Allah Akbar bagus itu. Ya, dia takbir. Terus nomor pejuang-pejuang yang dikenal ketika kita sekolah SD, Pak, apa? Pangeran Diponegoro. Pangeran Diponegoro itu NU. Di sana NU, waktu salah siji tentaranya meninggal dunia ditahlili. Apa? Ditahlili. Tahlil si NU apa si NU? NU. Hasanuddin, Pattimura dan lain-lain, mereka memimpin penjajah yang memimpin perjuangan melawan penjajah. Masya Allah, wong wadon ora ketinggalan, Bu. Ah, nyong aja dremen wong wadon. Wong wadon kali kuat dibanding wong lanang oh. Kayak kalah ya. Anggap bae yang wong wadon wong lemah, ya aslinya lebih kuat banding wong lanang. Ya wong lanang ta yen wis lemes gabruk. Dan yang tak ora kuat. Wah, kemudian apa? Raden Ajeng Kartini mengkondisikan kaum wanita, perempuan-perempuan mungkin maju perang. Wala alhamdulillah semua masyarakat Indonesia berperang melawan penjajah dengan kalimat takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar sampai menang. Alhamdulillah saat itu loh, Pak. Nah, kemudian apa? Setelah merdeka kita mensyukuri berbagai cara dalam mensyukuri. Salah di sini, Pak. Ini khusus warga negara Indonesia nih. Negara Indonesia warganya ketika mensyukuri hari kemerdekaan Republik Indonesia macam-macam, Pak. Ana sing ngundang pengajian kayak dia, ya pengajian. Ana sing zikir bersama bagus. Ana sing foya-foya minum-minuman keras, judi, ekstasi, ganja dan lain-lain. Ya, mabuk-mabukan. Sedangkan mabuk-mabukan itu warnanya kathah, Pak. Yang nomor satu ada lima yang bikin mabuk. Yang bikin apa? Mabuk. Pertama mabuk minum-minuman keras, ekstasi, ganja. Yang kedua mabuk judi. Yang ketiga mabuk. Yang ketiga mabuk. Kumayon. Kumayon. Kita nomor siji mikir apa? Ora krungu, Pak. Dia nomor tiga mabuk apa? Janda. Ya, pertama mabuk minum minuman keras. Pan kembali bocah dia kembali nole. Orang mabuk, ekstasi, ganja dan lain-lain. Yang kedua mabuk harta. Yang ketiga mabuk Wadon. Waduh. Jondo. Wis jondo ngomong. Aja mabuk wadon. Yen mabuk wadon las wadone dikorbankan, apa jenengan ya menang dhewe. Bahasa sing omen aja kalah menang, mabuk cinta ngono. Ibaratnya wadon cinta maring wong lanang, ibaratnya wong lanang cinta maring wong wadon karena mabuk. Aja mabuk jondo. Ana janda sing Cina. Ana? Akeh. Sing umure 40 manjat cilik wis. Oh iya. Tak kentok. Omong sawi tak kudune. Kedeluarsa. Ngopi, ngopi. Mari cuk. Cuk cuk. Tidak awet. Terus ngopi. Warungnya berak. Nah, terusnya apa? Jadi mabuk ya. Mabuk minuman keras, kasih, terus mabuk harta, mabuk cinta, mabuk jabatan, ya, dan lain-lain. Itu yang bikin manusia mabuk itu mau Pak. Nah, selanjutnya ketika merayakan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia, ada yang memakainya konser dangdutan. Yang konser hadroh Syekh. Syekh kayak Habib Syekh bagus. Ya, bagus. Ana maning sing konsere dangdut, dangdutan. Tak melu takon, Pak. Contohnya nek kene. Pas. Ana acara loro, acara apa? Loro. Kene kene pengajian. Kene kana kulon, kene kana lor dangdutan. Ning kene pengajian, ning kana dangdutan. Tak melu takon, rame ndi dangdutan karo pengajian? Jawab. Dangdut. Jujur wae ora apa-apa. Rame ndi? Jelas. Ana musike. Jelas. Ya, dangdut. Apa maning penyanyinya dari ibu kota? Ayu Ting Ting yang terkenal dengan alamat apa? Tahu? Alamat palsu, alamat apa? Palsu. Terus apa? Mengundang penyanyi dari ibu kota Inul Daratista yang terkenal dengan goyangan. War. Ya, apa kamu ya kalau kesalahan? Jare saking ngeburi banter, Pak. Ayo tonggolan ngono. Cuman kontrak Pertamina nggon ngebor minyak. Masya Allah. Ya rame kan jelas. Dok, terus takon takon lagi ya, takon takon jujur ya, jujur. Ini karena dangdutan Romeo, itu ya penyanyinya si ibu kota. Terus nang kene pengajian, tak melu takon jenengan pantekan ning dangdutan apa pengajian? Jawab. Lorone. Ya ora wani jawab. Ora wani. Iki ngono. Ora wani jawab ngono. Soalnya pikirannya nyoban mana karo mene kok. Oh, salah, saya memberi wong kembali. Masya Allah. Ya nyok nabu. Yang pantekan dangdutan ya urusannya dewek. Kita jangan saling membenci. Harus boten? Yang pantekan pengajian ya urusannya dewek. Ada konsekuensinya masing-masing, Pak. Memang ono yang tekani dangdutan, kita kan ada jujur ya, ada jengkel lah, pokoknya paling kejadian. Nah, memang yang tekani dangdutan, mana tuh akeh maksiate ku. Wong wadon ana wong wadon kae pakaian lektonan. Ya, lektonan, lektonan paham ora, Pak? Kale katon. Ya, pakaian lektonan kuwi ngono. Pakaian ya lektonan sing tangan loro ngangkat keleke. Katon. Go keleke irung to. Burung penyanyi Bu, penyanyi pakaiannya sadurung dengkul kabeh, didelengna dosa, didelengna wong. Mana emang bajur nemen. Didelengna dosa, didelengna matane weruh kowe eman. Mari ngomong kaya mandan bener. Ah, ya Allah, Masya Allah. Terserah yang tekani mana yang urusannya dewek, teka pengajiannya urusannya. Tapi ketika memperingati ya 17 Agustus ke kemudian mangkate ning pengajian, maka yang turun adalah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus pengunjungnya sing teka pakaiane sopan-sopan kabeh. Wong wadon jilbaban kabeh. Walaupun nang omah kadang ora jil. Kira-kira model kayak ana apa ora, Pak? Di wonge. Oh, ini lah. Ini lah, salah. Ya lah, kau ngaji. Ya wong kene tak insyaallah wong apik-apik kabeh Allahumma. Bersalahkan dhewe. Sing pahlawan siapa? Kemayun mana dewek, kan dilawan hancur. Masya Allah. Ketika datangnya ke pengajian, yang turun rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panjenengan cara berpakaian nutupi aurat. Lanang-lanangnya nutupi aurat. Sing sama ya nutupi aurat. Alhamdulillah. Tapi monggo panjenengan pan milih ning endi, itu urusannya dewek. Dewek. Jangan sampai saling membenci. Itu aja. Jangan sampai saling membenci. Niku pesen kula ngoten. Bon. Ana maning di dalam. Memeriahkan kan 17 Agustusan perlombaan. Kita wis umum, Pak. Wis umum perlombaan. Sing umum nang apa? Naik puncak. Naik puncak. Aku ning TikTok, Pak. Eh, heran nemen ya. Sing naik puncak ibu-ibu. Nah, TikTok pakaiannya kayak sendiri dengku kabeh ngene. Terus gone BH tok. Iya. Ya kok ana nonton ngono ya piye? Cengker. Nah, kira-kira ngapunten melu takon, Pak. Ya ana wong wadon ya pakaiannya sandure dengkul. Gone BH tok. Sing dadi wong lanang kuwi matane ijo apa abang, Jawa? Ijo. Bang. Abang. Kilipen. Barangnya ada bahaya ya. Cek pas lagi apa naik puncak wadon wadon nang banyunan, berarti anak-anak nang banyu tiba ketemu nih banyu warna sing kae celanane mlurut apa. Masya Allah kan pengen ora cocok ya, lanang-lanang temen. Anak maning naik puncak puncak lanang-lanang cilik-cilik barang dipancat kolore ketemu dolanan mati. Padahal tinggal dong, bener bener. Kemudian aku nih dewekan. TikTok, bukan TikTok. Ada, Mbak. Jangan TikTok kan loh, Mbak. Eh, jadi kan dari TikTok kan gua dapat sama. Modal. Saya ini punya TikTok gitu loh. Dan sama, Pak. Kayak ini ya, Miss Fauzi Tegal. Ya, Miss Fauzi Tegal gue TikTok saya. Ya, pas saya kemarin ngaji sama Ari Untung, hostnya dia itu, kemudian seperti ceramah, banyak mana solusi. Ya, nah, anak maning, kayak balapan karung, presiden kita Pak Jokowi nanti TikTok balapan karung juga walaupun kalah. Ya, balapan karung, masya Allah, dipersilakan. Itu adalah perlombaan meramaikan ya kemerdekaan Republik Indonesia. Karena waktunya cukup malam, Pak. Lanjut. Ya, ngomong Bu, Bu, oke, Pak. Yang pan ngaji, mboten langsung kula, kali kula mboten napa-napa. Ning anu YouTube monggo. YouTube, carane ini HP-nya Android kok HP jadul. HP-nya Android. Pastikan anak kuotanya apa ora. Yen kuotanya langka, ngunyang-ngunyang tok sel. Pastikan ada kuotanya atau tidak. Yen ora cateringan. Nah, klik di YouTube, catat TK spasi K Misbahuddin Tegal. Ana Tegale. Yang penting aku ana Tegale. Sebab Misbahuddin penceramah niku kathah. Tapi kula wonten Tegale K Misbahuddin Tegal. Muncul yen ana wong fotone kaya piye berarti piye. Tak kaya maning sebab bilang kembalian, Pak. Sing diupload di YouTube niku ratusan. Jenengan monggo pan ngaji nang kono temane apa klik, apa kula waktu ngisi Lampung Tengah. Silakan. Beberapa kali kula ngisi Lampung, Bekasi, Jakarta, Jawa Timur, Jawa Barat. Oh, gue gak ingin tok klik mawon. Mau ngaji, ya. Jangan lupa di subscribe. Mengikuti wong dhewe kok. Kan wong dhewe paham. Ya apa iki subscribe. Oh, kita terus kenal wonge, malah ngaji bareng kene. Oh, ternyata wong Bayu Ciu eh. Bisa jangan ciu aja. Mboten mawon nggih. Nah, ini karena waktu sudah cukup malam, burung di keadaan fisiknya ini mendadak begitu sehat. Nah, terus ini ngaji benci mati ibu pangapunten ya, Pak, ya. Pangapunten Ibu nggih. Ibu nggih, pangapunten. Insyaallah Bu Mangke, Pak. Kula tanggal ini tanggal tua ini, kula ngisi acara lagi News TV. Tanggal ini tanggal tua, insyaallah mangke tanggal ini. Wau kula niku bar maghrib dihubungi dari News TV. Pak Yai, tolong nanti dikasih waktu lagi untuk tanggal tua supaya ngisi acara di iNews TV. Saya siap, insya Allah. Nah, gue yang pas ana kode si WA kulo mau nonton ya dia. Bu, naudzubillah. Tujuannya niku apabila semakin orang banyak nonton video kulo, Pak, berarti pahala kulo itu semakin banyak, kulo meninggal dunia pahala akeh nonton lho, Pak. Ini dari tujuan ini pamit untuk pamitan nyate orang bisa dirabakan wong liya. Tapi tujuan saya utama adalah semakin banyak orang ngaji lewat video saya, maka semakin banyak pula pahala yang saya dapatkan. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Saking kawula cekap semanten, mbok menawa kathah kesalahanipun kula nyuwun pangapunten nggih, Pak, Bu, nggih. Doa sih kan. Borongan. Ya wis, apa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan dzakirin hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma tawwil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qarribna wa 'ani syarri ab'idna waqdi hawaijana fid din wad dunya wal akhirati innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tujuannya niku apabila semakin orang banyak nonton video kulo, Pak, berarti pahala kulo itu semakin banyak, kulo meninggal dunia pahala akeh nemen lho, Pak. Ini dari tujuan ini pamit untuk, Pak, pamitan nyate nyate orang bisa dirabakan wong liya. Tapi tujuan saya utama adalah semakin banyak orang ngaji lewat video saya, maka semakin banyak pula pahala yang saya dapatkan. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Saking kawula cekap semanten, mbok menawa kathah kesalahanipun kula nyuwun pangapunten nggih, Pak, Bu, nggih. Doa sih kan. Borongan. Ya wis, apa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan dzakirin hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma tawwil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qarribna wa 'ani syarri ab'idna waqdi hawaijana fid din wad dunya wal akhirati innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tujuannya niku apabila semakin orang banyak nonton video kulo, Pak, berarti pahala kulo itu semakin banyak, kulo meninggal dunia pahala akeh nemen lho, Pak. Ini dari tujuan ini pamit untuk, Pak, pamitan nyate nyate orang bisa dirabakan wong liya. Tapi tujuan saya utama adalah semakin banyak orang ngaji lewat video saya, maka semakin banyak pula pahala yang saya dapatkan. Allahumma Amin. Amin ya rabbal alamin. Saking kawula cekap semanten, mbok menawa kathah kesalahanipun kula nyuwun pangapunten nggih, Pak, Bu, nggih. Doa sinten? Borongan. Ya wis, ora. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan dzakirin, hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma tawwil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qarribna wa 'ani syarri ab'idna waqdi hawaijana fid din wad dunya wal akhirati innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, naudzubillah. Tujuannya niku apabila semakin orang banyak nonton video kulo, Pak, berarti pahalanya kulo itu semakin banyak, kulo meninggal dunia pahalanya akan nonton lho, Pak. Ini dari tujuan ini pamer ujub, Pak. Pamer kan nyatanya nyati. Orang bisa dirabakan wong liya. Tapi tujuan saya utama adalah semakin banyak orang ngaji lewat video saya, maka semakin banyak pula pahala yang saya dapatkan. Allahumma Amin. Amin ya rabbal alamin. Saking kawula cekap semanten, mbok menawa kathah kesalahanipun kula nyuwun pangapunten nggih, Pak, Bu, nggih. Doa sinten? Borongan. Ya wis, ora apa-apa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan dzakirin, hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma tawwil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qarribna wa 'ani syarri ab'idna waqdi hawaijana fid din wad dunya wal akhirati innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.